Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, salam rahayu, salam sejahtera kagem kita sedaya. Mugia kita enjang menika sekeluarga tansah pinaringan kanugrahan ingkang langkung agung saking Gusti Allah Ta'ala. Arupi nikmat sehat, nikmat mboten kekirangan suatu napa kemawon, khususipun nikmat ayem tentrem dan nikmat iman sara Islam. Mila monggo sedaya nikmat kala wau kita tansah syukuri kelawan ngelaken alhamdulillahi rabbil alamin. Para sutresna ingkang minulya, wonten injing menika kita alhamdulillah saged pepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet Channel ingkang tansah berbagi kaweruh lampah ajaran luhur, ingkang tansah berbagi pangerten lampah ilmu hak, lan kita tansah sesarengan saling ingetaken kelawan kebenaran utawa kelawan hakul yakin. Mugia sesrawungan kita menika tansah saged netesaken manfaat guna lan mahanane dumateng gesang kita wonten ing alam dunia sekeluarga. Pramila sumangga para sutresna kita panggah tetep gecolan dumateng rasa jati kita, tetep kita nyepeng kunci intinipun umul kitab utawi fadilatipun suratul Fatihah. Kagem menapa kemawon tansah kita inget dumateng umul kitab kita inggih menika suratul Fatihah kelawan ngresapaken kalian khidmat ing rasa jati kita. Pramila kita badhe miwiti bahasan ing injing menika ingkang sampun mancik bahasan ing edisi 012 ingkang kukuh pilihaken tema inggih menika cara laku pasrah jati kagem nglebur sedaya balak utawa sedaya ingkang boten saged dipun selaki secara akal. Mugia bahasan ing tema 012 menika saged estu netesaken manfaat miguna lan mahanane dumateng gesang kita sedaya, masasane sedaya kahanan napa kemawon kita tansah saged ngempakaken ilmu laku pasrah jati kala wau. Mugia Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Suci inggih menika Gusti ingkang Maha Kuwasa saged maringi kanugrahan ingkang langkung agung daya nindakaken ilmu laku pasrah jati kala wau kangge masesoni sedaya kahanan gesang ing alam donya menika, khususipun kahanan ingkang boten saged dipun cerna ngangge akal. Para sutresna ingkang minulya, pramila monggo kita badhe miwiti bahasan ing edisi 012 kali menika tansah sesarengan kados biasanipun ngresepaken fadilatul Fatihah kelawan rasa jati kita, kelawan nata niat kita, jembaraken penggalih kita sumangga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Matur nuwun sanget dumateng para sutresna ingkang minulya, sampun kersa sesarengan ngresepaken fadilatul Ummul Quran inggih menika Fadilatul Fatihah kagem miwiti bahasan ing edisi 012 kalih ingkang mundhut tema
laku pasrah jati kagem ngleburake sedaya balak. Mugia bahasan ing edisi menika kita tasih tansah pinaringan netesaken manfaat guna lan mahanani dumateng gesang kita sakeluarga ing alam donya kanthi estu lan tekadipun ngempakaken sedaya rasa jati wening kita kangge napa ing alam donya menika. Pramila para sutresna monggo kita nata niat jembaraken penggalih lan najemaken rasa jati kagem miwiti bahasan menika. Sumangga. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka madlubi. A'tini muhibbataka wa ma'rifataka. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para sutresna ingkang minulya, monggo dipun wigatosi gesang kita ing alam dunia menika. Tentu kita dihadapkan dua pasangan pilihan, abang putih, putih ireng, ijo kuning, api elek, tua enom, siang malam, dan lain-lain sebagainya. Keberuntungan, kesialan, keberuntungan, balak, dan sebagainya. Tansah wonten pasanganipun. Kita pasti boten wonten resiko, boten wonten dampak menawi ngadepi keberuntungan. Lah, seumpami kita masesani kangge ngadepi ingkang boten ngremenaken manah kongso wali keberuntungan inggih menika balak, sial dan sebagainya. Lah lajeng balak sial menika ing sedaya tempat beda-beda tempat menika beda-beda pangungguh kepercayaanipun. Wonten ing tlatah Nusantara khususipun Jawa kathah kahanan-kahanan menika ingkang kedah dipun singkrihi ditebihi amargi menapa mangke saged datengaken balak. Contonipun alamat menawi badhe tindak lajeng krasa mboten eca sekali wonten manah kita menawi menurut trepipun trapsilanipun adatipun Jawa kita kedah mbatalaken sawetawis tindak keranten napa krasa kate budal nggih ati ora enak. Kosok wangsulinipun wonten tanda-tanda malih. Kita sampun bidal endelalah nggih tengah dalan sadurunge nyampe tujuan ana ula utawa kucing utawa napa mawon satu galak sing motong dalan awake dhewe sliwer sret. Kita ngantek kaget. Lah ukurane kita ngantek kaget kala wau artosipun menika tandhanipun dieling kaya-kaya dielingno awas aja ditukno engko ana balake lho. Lah lamun kita biasane nerjang insyaallah nggih wonten mawon alanganipun. Khususipun menawi ingkang nyabrang kala ingkang motong dalan kala wae arupi sawer utawa kucing. Menika alamatipun waskita sanget, sasmita sanget, masesa sanget. Lan wonten malih tanda-tanda ingkang kedah langkung diwigatoni menawi badhe tindak apa kemawon di tengah jalan kita kebarengan papakan mayit utawa jenazah wis diberangkatno menuju kuburan senaos mboten motong dalan ngliwati papakan utawa kebarengan kemawon menika estune dados isyarah badhe boten sekeca utawi badhe wontene balak.
Nah, menawi gatos mayat utawa jenazah ingkang badhe diberangkatan dhateng kuburan menika wanci estu kuwata pengalaman priyantun-priyantun menika ingkang sampun menapa damel persaksian. Kalau diterjang kebareng perlu apa wae menawi sampun kepapasan utawa kebarengan mayit utawa jenazah wis diusung kateng kuburan. Lah menika kedah dikendelaken menawi saged dibatalaken sawetawis wangsul rumiyin. Mangke tindak malih setelah 15 menit. Lah, pertanyaanipun, alamat-alamat kala wau menawi kita bener-bener kebutuhane mendesak penting dos pundi. Lah, tasih wonten malih adat utawa isyarah kebiasaan yang sudah menjadi ajaran luhur menika kangge nyermati kahanan wanci sae. Mboten sirik menika wanci wujud sasmita awas nebihi bala. Wonten malih kahanan. Lamun wonten griya kelebetan sawer gak satu gala. Napa malih ula menika sampun minggah wonten wuwung utawa wonten genteng utawa wonten lebet griya tapi nggone nggih dhuwur. Lah menika estu sasmita ingkang boten sewae. Menawi boten segera disadari lajeng kita membuat upaya untuk menetralisir sasmita jelek kala wau estu mangke saged ugi kemungkinan besaripun badhe wonten balak ingkang dumugi entah kesialan arupi napa kemawon menika sampun kebukti kata. Lah menika boten klenik lho menika sasmita tiyang laku kedah najengaken sasmita timbangane kene engko ngira-ngira ana balak apa ora luwih becik kita rekodaya nglebur supaya ora ana balak. Lah pertanyaanipun pundi carane nglebur kala wau mangke rumiyin kita tetakaken rumiyin kuwata kahanan-kahanan kang arupi menunjukkan bahwa akan terjadi sasmita yang tidak baik. Contonipun menika aneh tapi nyata kata ingkang sangat percaya dan benar-benar membuktikan wonten setunggalipun daerah wonten setunggalipun ajaran beberapa ajaran bahkan kalau kita badan nggak enak atau kita punya kebiasaan tertentu kondisi fisik kita kalau makan dedaharan karena bacaan dari orang meninggal entah itu rupa tahlilan atau bacaan petung dinane, petang puluh dinane, sewune ngeholi dan sebagainya. Ada yang benar-benar itu percayanya langsung menjadi nyata. Begitu ngicipi sak puluh langsung awake keroken kabeh lara kabeh dan jadi sakit. Bahkan ngicipi jajane tok apune dijual titik menika saged dados sakit. Apakah ini klenik? Tidak, karena semua sasmita menika wanci membawa alamat yang memang benar-benar sudah diterapkan. Jadi Allah Subhanahu wa taala melengkapi khusus manungsa menika inggih hawa nafsu, inggih akal, inggih pikiran dan juga angen-angen untuk nidani kahanan ingkang apik biasanya ya Allah dihindari. Bahkan ilmu-ilmu kanuragan atau ilmu-ilmu yang wasis tertentu untuk memperoleh untuk kita melihat kelemahannya cukup diberikan makanan ataupun air yang dibawa dari hukum kembang yang barusan orang jenazah dibawa ke makam, diambil beberapa bunganya saja dicip air lalu diciptakan ke orang yang sakti itu bisa lebur ilmunya. Ya konon seperti itu. Dan termasuk kalau kita menghadapi seumpamanya kita aparat negara menghadapi penjahat yang luar biasa sakti diguwet ora apa-apa diwirola ngantar diselentik ora abang lah terus pun cara migatosi cara solusinya untuk menghadapi hal-hal yang sulit dinalar oleh akal kalau wae. Nah menika
asumsi yang harus kita pegang sebatas kita untuk tujuan apik, bukan untuk tumindak luput. Ilmu ingkang badhe kukuh aturaken saged dipun empakaken dan efektif hasilnya. Kita lakunya cukup 1 hari saat kita pas hari lahir kita atau pas beton kita. Cukup puasa 1 hari, itu diwirid selama 1 hari itu tiap habis sholat fardu. Nah, bagaimana tata caranya kita laku ilmu ingkang badhe kita aturaken kala wau, sumangga kita wigatosi. Para sutresna ingkang minulya, ilmu laku pasrah jati menika estu ilmu ingkang paling utama. Kranten napa? Ilmu ngalah pasrah nanging daya kekuatane langkung-langkungi sedaya kahanan pikiranipun menungsa. Bahkan sesuatu yang sangat mustahil bisa diluluhkan dengan ilmu ini. Menika estu ilmu manfaat, ilmu hak sanget. Pramila monggo para sutresna dipun lampahi menika kranten boten wonten efek samping nanging faedah guna lan mahananipun dumateng napak gesang ing alam donya menika kangge ngadepi napa mawon kahanan ingkang boten sae kita saged ngempakaken ilmu menika kanthi yakinipun hakul yakin. Para sutresna ingkang minulya, lajeng dos pundi tata cara'ipun nglampahi? Sumangga dipun wigatosi, dipun catet. Ingkang pertama dan utama, panjenengan kedah mangertosi aku iki lahir tanggal pira dina apa. Khususipun weton. Lek dina Senin apa, jam pira. Batasanipun jam menawi hitungan Islam utawi hitungan Jawa menika patokanipun sonten badhe asar menika sampun ganti dina. Selama sebelum asar kita berarti ikut hari yang bersangkutan. Kalau setelah asar kita ikut hari besoknya. Wetonipun ngaten patokanipun. Suatu contoh seumpaminipun kukuh menika lahiripun dinten Selasa jam 2. Lah, pertanyaannya jam 2 menika sampun asar napa dereng kan dereng to? Berarti kukuh menika wetonipun derek Selasa. Nah, pertanyaanipun Selasa wetonipun napa? Legi, paing, pon, kliwon, apa wage. Lah, kantun ditrepaken seumpamanipun derek Selasa wage suatu misal. Pramila kita kedah ngertos jam lahiripun. Oh, jam lahirku iku tibane sadurunge asar, berarti posone nderek Selasane, siame napa sahure nderek Senin dalune. Sahure kedah jam 12 dalu. Lah tata carane dos pundi? Saumpami kita menika wetonipun dinten Selasa wage, berarti Seninipun dalunipun kita jam 10:30 adus jamas utawa adus besar untuk menghilangkan hadas besar. Seninipun dalu 10:30 kita adus, niatipun adus besar kangge nyimpangaken najis ingkang ageng kangge lampu, kangge badhe laku ilmu pasrah jati. Krana Allah Ta'ala adus terus keramas. Bibar adus pas jam 12 tet kita sahur. Lah sahuripun terserah panjenengan menawi mungguh kukuh saranaken mutih kemawon, mangke toh bukanipun sembarang. Sahuripun mutih kemawon. Sabibaripun sahur kita mantun siram kelawak pas wudu pisan. Kita medal di luar rumah yang tidak boleh kepayonan, menghadapnya sembarang, kita langsung ngungel, ya Allah Gusti ingkang maha kuwasa, ingkang maha suci, ingkang maha welas, ingkang maha asih. Kula nyuwun
daya kegiatan badhe lampah siam kagem napak ilmu pasrajati krana panjenengan ya Allah. Lah sapunipun kita ngungel niat dhateng Jawi kala wau sambatan Gusti Allah menawi rasa dinengaken sampun plong panjenengan sampun mlebet teng griya enggal sahur. Oh, kalau wau sampun sahur nggih. Sabibaripun sahur medal dhateng Jawi ngungel niat kala wau. Ya Allah, Gusti ingkang Maha Suci, ingkang Maha Kuwasa, ingkang Maha Welas, ingkang Maha Asih. Kula nyuwun ridha panjenengan daya kekuatan badhe lampah ilmu pasrajati krana panjenengan ya Allah. Lajeng ditunggu ngantos plonge manah mlebet teng griya pun panjenengan sare. Nah, sare sebelum subuh harus bangun. Wajib selama laku ini wajib sholatnya berjamaah. Dan tepat waktu begitu mendengar adzan langsung kita tindak di musola atau masjid. Nah, setelah subuh, sholat subuh setelah wiritan komplit, wiritan wajibipun, panjenengan wiritaken mangke. Wiritanipun mangke kula serat dateng kolom deskripsi. Tiap ba'dal sholat 5 waktu, wiritanipun ping 22. Nah, kan namung kedik to, 22 namungan. Boleh dalam hati, boleh diungelaken, disuarakaken lirih. Saged. Nah, sabibaripun salat subuh, bibar wiritanipun ilmu pasrajati kala wau panjenengan sampun boten angsal sare ngantos badhe duhur sakbibare duhur ngantos duhur. Begitu duhur panjenengan salat lajeng jamaah kedah sakbibaripun salat wiritan wajib panjenengan kedah miritaken malih 22 kali dengan tenang, boleh dalam hati, boleh disuarakan lirih. Nah, sakbibaripun duhur panjenengan boleh diperbolehkan tidur sampai sebelum asar. Jadi tidurnya hanya boleh setelah duhur hingga mau asar. Setelah sholat asar juga begitu, tetap harus jamaah. Jadi satu hari ini tidak boleh tidak jamaah, harus 5 waktu juga. Sabibaripun sholat tetap diwiritaken 22 kali setelah wirid wajib kalau wau. Lah, sabibaripun sholat asar sampun boten asal sare. Nunggu mangke ngantos jam 12 malam. Dados mangke bukane pas jam 12 malam berikutnya. Begitu sampai sholat maghrib sama jamaah diwiridkan juga setelah wiritan wajib 22 kali, nunggu juga sampai isya, sholat isya kita nunggu. Lah, kalau bisa saran kuku daripada kita bengong sambil jalan apapun, sambil aktivitas apapun kita wiridkan itu wirid ilmu pasrajati kalau wau. Ngantos dumugi jam 12. Sambil ngobrol sama orang enggak apa-apa, tapi tetap hati diketer wiritan itu. Begitu sampai jam 12 malam, kita langsung buka. Bukane bebas, tidak mutih. Sudah. Lah, sabibaripun buka, panjenengan sholat hajat boleh, sholat sunah lain boleh. Panjenengan wiritaken 22 kali. Ini untuk ngempakkan yang penutupnya. Begitu selesai sahur dan wiritan 22 kali kalau wau, berarti panjenengan sampun saged ngempakaken ilmu kalau wau. Lah, ini khusus kuku sarankan supaya terbukti awal bagi mereka yang sudah punya wadi atau balak ketika makan makanan bancaannya orang meninggal itu langsung sakit atau langsung merasakan yang tidak nyaman, sakit langsung dibuktikan menika.
Ingkang kaping kalinya, yang biasanya orang yang dapat sasmita ragu-ragu terus tindak kok bener-bener ana alangan, lah menika saged panjenengan buktekaken. Inggih menika caranya mau berangkat dari rumah seperti ajaran di edisi berapa menika badhe medal saking griya, berhenti sejenak di tengah pintu, kita ambil tarik nafas dari pusar, kita buntu salah satu lubang hidung. Nah, kita tiupkan. Mana yang terasa lebih ringan itu kita melangkahnya pakai lubang hidung yang lebih ringan tadi. Dengan ngungelkan ya wirid ilmu pasrah jati menika. Lah mangke panjenengan buktekno. Biasanya aku lek ana alamat ngene kok mesti ana alangan. Saiki dimpakno niki tasik wonten alangan apa mboten. Fa insyaallah mangke panjenengan terbukti tidak ada alangan lagi. Lah menika kunci ilmu pasrah jati menika kangge nglebur sedaya alangan, sedaya balak. Fa insyaallah hak menika Gusti Allah piyambak ingkang maringi gangsal ridha. Nah, kalau wau tata cara nglampahaken, lajeng dos pundi ungel-ungelipun monggo dipun catet. Fatihah kaping setunggal. Fatihah namun ditunjukaken, ya Allah saya mohon ridho darimu untuk mancing resapnya ilmu pasrah jati ini dengan ridhomu. Al-Fatihah. Lajeng setelah Fatihah panjenengan miritaken ya Allah ya Hayyul ya Qayyum. Koko ulangi, ya Allah, ya Hayyul, ya Qayyum. Lajeng ditetakaken. Madhep mantep tetep amung marang Allah. Madhep mantep tetep amung marang Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Baru terakhiripun ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha. Lah cara ngempakaken ilmu menika menawi badhe masesoni sedaya kahanan diungel namung sepindah. Menawi saged saat ungel ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha, atau kalimat ingkang terakhir boten ngangge nafas. Boten ambekan dipegeng artosipun. Lah menika estu mustajabanipun ilmu pasrah jati palebur sedaya balak. Pramila para sutresna, monggo kita gesang ing alam donya menika keranten boten saged prediksi apa kejadian yang akan datang. Kita kedah saged ngecoli ilmu menika kanthi estu kangge tumindak boten luput kangge kesaenan. Lah menika kangge ngadepi napa kemawon, termasuk kewan buas, termasuk kita badhe berangkat kok ana krodo-krodo ana demo dan sebagainya, empakaken menika mak dados ketok ado kok kaya ana demo. Lah kita kendel rumiyin ngempakaken ilmu kala wau. Inggih menika ya Allah ya Hayyul ya Qayyum. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Madhep mantep tetep amung maring Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha.
ngungel ora ana apa-apa mung Allah kang ana paring slamet lan nugraha menika menawi saged boten ngangge nafas utawa ngempet nafas baru panjenengan tumindak pun insyaallah boten wonten napa-napa kemawon sebatas kangge tujuan ingkang sae nggih boten kangge tujuan ingkang luput. Pramila para sutresna monggo estu diwigatosi panjenengan laksanakaken menika kagem menapa ngadepi sedaya brebraya yang kita tidak bisa prediksi dengan ilmu pasrajati menika. Mugi ingkang singkat sekedhik sederhana ingkang kita bahas ing edisi 0 sekadasa kali menika saged ngetesaken manfaat miguna lan mahanane dumateng gesang kita sedaya sakeluarga peparek dateng ngarsanipun ridhonipun Allah kemawon boten ngginakaken ilmu lintu-lintu mugi menika saged mandhapaken kanugrahan ingkang langkung agung saking Gusti Allah inggih menika ridhonipun Allah Subhanahu wa taala dumateng gesang kita sakeluarga. Kirang langkunge nyuwun gunging pangaksami matur nuwun sanget wigatosipun billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng pepanggihan malih ing edisi saklajengipun inggih menika edisi 0 sekawan dasa 3 matur nuwun.